Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ngger. Bambang wis rangino, Bambang wis rangino, srengenge ne muncul, muncul sesepuh, muncul roh bisu dan sumapura. Bambang Wisrahino, Poro Ustaz Wisrahino, Poro Salimeng ini muncul sunan sumapura. Engkang sampun kono ing Bambang Wisrahino, Bambang Wisrahino, rup salawat badi usaman ngene muncul sumapura ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa ngene muncul sunar sumapura warroko padi usama Bambang Wisrahino muncul sunar sumapura. Hey,
شهيد يا شهيد.